Wah, kowe to, Dul. Lah nyapa nek kono kuwi? Yo, biasa lo, mari ngarit, mejeng lo, cuci mata, gitu. Apa? Ya wis beneran. Terak mulai ayo. Oke, Bos. Wani piro? Mokon ngeterne iki. Sembarang tak jalukmu. Apa isine iki? Sak bego semua. Ayo ndang lak panas. Butuh duit apa ora? Oke, Bos. Pak. Batar-batar. Siap, Bos. Kowe rame, Pak. Kalem-kalem ae, Pak. Tujuannya apa ini? Suket kok. Wah, buat kowe jane Masa terakhir suket itu gua aku sesek ini loh. Tak uncak lek kebon ngono lho kok. Iki gua iki. Terakhir suket e. Lho apa terjadi jane? Aku sopek kayak ngene lho. yo aja mok gua to, Bos. Karo kowe lho jaji iki tepo apa? Karo gua. Lah, cuk lah suketmu regane piro? Kok ngengkel regane suket dik larang suketmu. Piye karepmu iki? Lho kowe lho nunut tepo. Tetapi carane aja muni larang suketku. Yo aja di gua tepo. Kowe ngunut. Raimu aja ngomong suketmu regane larang. Jaluk kowe ngomong opahe tambah ono. Ngerti? Yo ngono lho. Wah, kok mesti kok. Enggak jual berarti. Enggak. Tahu pusat ku. Cuk. Aku mimpi. Cuk. Yo. Ayo piye? Gue program ya. Gua kene. Bodoh kok guru sih. Tambahi ra kotak-kotakane. Sumpah iki. Rani po. Coba. Yo remuk kabeh teko omah yo. Caramu iki. Makane hitungane wong tiba-tiba terus. Rabot sing becak dobol iki. Kene penumpang kon ngewangi. Ada.
Tadi dalan penak itu. Panggang ngotot atau apa? Nyopo, nanti nyopo. Seru po. Dalan halus ngene kok. Pokok tambahi kok. Dalan penak iso. Wong kudu tibak nih. Nyawa itu. Omah ku lho. Cuk ya. Cuk kok iso ora bisa becak iki. Aku kebecan ngene lho. Gak apa ya? Gak apa-apa piye. Ketindian ngene. Ora apa? Cuk gak becak kene. Ini apa? Piye-piye becak yo ngono ya. Ora apa to? Dari gutok ora ada becak. Ya coba. Becake po wis loyo. Wah, mau becak ini salahne. Wah, bener. Ngene. Nah, pangune. Iki piye to, Bos? Bos. Nyapa? Samene iki koyo pantes iki. Piro kuwi? Iki lho, Bos. Koyo cukup to nyang warung. Weh. Untuk separuh iki kok gelase. Lho. Raimu. Kleru sing aku berarti. Aku kok 20.000-an. Mosok mau apusi aku. Matamu ki lho. Udang. Gila. Sak kene iki, sorry iki. Yo. Lah iki lho masuk kok. Kopi. Sarokoke po. Mantap. 2.000 mang. Wes. Kon yo. Tak mulai po. Won ati. Mana iki? Kita utruk. Ora apa-apa iki, Mi. Iyalah. Durung ae, Mas. Tane pagak abot ya. Raimu. Apa? Geger kowe. Oh. Raimu dol. Cerita bukan mau. Baik, tak kene, Sa.